sakit rindu. Bapak betul kandangmu sahayu yang tunggu ora liya mung sliramu rasane wong lagi gandro pilih bajut apa pilih burung yen burung tak trimo gantung malaria apa malaridu setino kaya sabindu mengapa amarah di guru biung anakmu kaya wong gemblung kapan bisa paring pitulung iwak cudut diwadahi karo kebatur alias kadung entekke sawah entekke kampung yen burung tak trimo gantung
paring pitulung iwak cucut diwadahi karung kebatut alias gadung ngentekke sawah ngentekke kampung